Dan leren kok. Ya bose yang ngono ae gagas apa? Iki to. Iya, Aska. HP gak tau digowo, HP-mu buka ora? Tak bogo. Di rumah. Itu bulanan kok. Pinggiran gak iso kebulung kene. Diwalik meh no. Buka ngarep sih, Edi. Tapi angel kaya amat. Amot. Niki amot 5 patok. Pak D gue udut ya. Kayak bos gorengan.